rebutan ning ati ugi Sugeng rawuh panjenenganipun Bapak Rahmadi. Ayo rawuh. Ayo mau. Ya ini peningkatan pundi. Dari pembina CPP Cah Purworejo. nah berkat beliau iso guru Para mati legaipun. Oh iya Bapak. Iya soalnya Cak. Purworejo ini Bapak iki bocah-bocah dadi. Sangat Bapak. Mereka sing ngopeni bocah-bocah Mas. Dibalik. Eh Pak, ampun Pak. Allah masa penyakitnya 1.300 ampun. kayak apa kuwi Kok kowe disosol to Mas aku ora lho Mas. iya iki Awak boten jane boten sangat dunya ten iki Pak. Saestu niki sahabat pun cekap jare Pak. Jarene 300 kok sekat sing 250 mbok eling ndi ayo. Tanggung jawab ning ngarepe kanca-kanca lho. Sing 250 mbok eling ndi? Aku ngerti kok sing ngelongke 300 kok. Ayo, sing ngelongke 300. Sing ngelongke 300. Ayo, kok panjaluk sing ngelongke wis 300. Halo jenengan. Saking panitia. Oh panitia. Alhamdulillah. Oh biaya ini yo ngene iki. Kok mau ki jane awake dhewe mau gojek lho Mas kok yo. Iku lah terus malam-malam kancane. Jan nggih. Biasane 100 jadi 50 itu. Batal. Nah, saya jalan dari sini. Gelem no. Enek syaratnya. Sate. Suara wedhus, Nggih. suara sapi. Moh yo wis. Nah, ya wong iki isine tak yo mau lho iki kaya aja. Saut tak isine to. Apa iya Mas? Lho bedone karo putri lho. Iya coba. Paling ora pendidikan tinggi. Oh enggak iya. Presiden Indonesia. Bapak Jokowi. 5 tambah 5. 10. Bisa. Pinter lho Mas. Telek sapi. Lekong. Telek ini. Lencong. Telek wedhus. Srinte. Saut tak isi telek. Iya Mas. Itu lah iki Presiden Indonesia. Bapak Jokowi. Coba Wah, di telek. Jangan bedai kono. Presiden Afrika. Ah, sebelah sana. nanti dong. Telek sapi. Lekong. Telek ini. Lencong. Telek wedhus. Srinte. Karena telek ngerti dong. Lah iso. Kowe ngerti? Apa sego goreng karo telek nanti? Ayo Mas Kowe nak sego goreng berarti wis tau mangan telek. Telek berarti Mas. Lah iso. Buat kosong. Ojo cedak-cedak. Telek. Iki permintaan saking panitia. Ana Leo Tembang Tresno dari panitia. Menika ugi wonten jam 12 Tresno Waranggono. Yang Waranggono karo telek enak ndi? Yo. Ayo. Ora soalnya aku ndek iki pas Waranggono iki panitia telek udah enak lagi. Iki aja. Mas ya ampun. Biasa saya bokong bayi. Walah, anjir kok bileli. Iki ora bokong bayi yo Mas. Kaya ngembangke lho. Matone segumunjul nganti gondelu ngene. Kaya sekapal sing ning omah ya. Iki ya iki diaturke sing ndak kok sawit sih. Lah sesasi kok ora. Ora iki Pade iki kita ngecek ngenyaki karo tenanan. Lah piye to Mas? Lah mau bau wis biasa wae, dadak aku. Lah iya tau saya ngerti kowe iki. Biasane kanggo berapa? Ah ini lho, jebule nutupi omponge. Kuwi ra ompong kuwi bali tarung pukul. Kaya ini wong nandang asmara. Estu terus kalian Iya, turun. ora ana wadon yo kan jebule ramu ya. Estu lho nggih. Apa to awakku dhewe Duh dewa Jawa Agung welasana mring wak marami besok kapan katakan
jejer lan umpama nang kudu tanpa bau sasarat karaten pepetri nyidam sarias semut mas, orang-orang satu-satu Bu. Sangat buana. Laras ya mas. Ini ngapa? Akan kayak begini nya gak ada kita bater. Oh iya iya iya. Kira kira soalnya ya oke ya mas. Pakai kayak gitu aja. Ayo disenggaki mas Bali. Siapa sih penggemar Sangga Buana? Iya mas. Dangdut kondang. Lah iya. Pokoknya gue penggemar nurut ya mas. Iya, matur nuwun. Sedaya kula iki mriki campur sari pundi Pak. Lho nggih wong nggih penggemar jeneng. Oh menika nggih anu saking paguyuban campur sari nggih. Nggih, mriki kakak campur sari nggih. Oh, kene gone. Nggih, anu penyanyine nggih ayu kados kula ngeten iki. Kok ngaco iki? Oh iya kabeh kuwi Ayu lho Mas, heeh, nadyan bar-baran iki ayu lho. Ya Mas ya. wah ana wis gede-gede kok babaran terus. Dokter, iya dokter kira apa-apa. Apa-apa ya? Orang apa-apa. Ini sih? Iya semua hai. Oh ini kalau gandul-gandul. Gandul-gandul apa sih? Ates. Tes Orang ya. ngapa-ngapa, ora dipek kok dewek. Apa kuwi? Ora dipek konten dhewe kok ora masane. Ngalikan diri. La
Analikani ayune tumpuk uduk. Pripun Kang Mas? Wong nek kowe ngombuso ya. Lah piye to? Wong gandrung iki kan jambul kiri. Dalan londo lho jadi. Wong kok nglimpe lho senengane golek liyane iki yo akeh lho Mas. Sing jek taman-taman Kalau karo aku kan cuma ini seneng ya. Oh, lah perkara iki Mas. Lah kenapa iki? Lah piye to? Ini dan cari sampun dipun Sampun sang nggih Bapak nggih. Masih banyak